Avanza Indonesia. Media Pro. Spesial buat Ibu Anita Rahayu. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang, masih
John Ibu Ibu. Mr. Ember. Revanse Indonesia. Asal rino kelawan wengi mung sliramu sayang dadi pepujane ati pancen manis sesumu gawe ketering ati yo mung sliramu sawiji terima kasih. Asai. Selamat berita semuanya, terima kasih ya. Bunda sembah nuwun. Kula nuwun. Asik. Rino kelawan wengi mung sliramu sayang dadi
Saras lumantar kadang para kanca Revansa Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Lumituning bedastawa saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung hamba bardaya miwah pangaribawa ingkang tumantuk dumateng para kawula dasih kacena wonten ing ari kalenggahan menika. Panjenengan sedaya dasat kula alhamdulillah tasih pinaringan kempal manunggal kanthi winantu ing karahayon kabagyan miwah bagas waras insyaallah pikantuk ridho saking Gusti ingkang murbeng dumadi. Nuwun. Kersanipun sagunging para punden sepuh, para sepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang utami ingkang pantes pinundi saha kinabekten katur dumateng para pangemban-pangembating praja para satring nagari minangka pangayumaning para kawula dasih ingkang tuhu sinudarsana katur dumateng para traing sutresna budaya adiluhung ingkang agung memardi mardawaning budaya luhur sumrambah sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes tampi ing pakur matan. Nuni jelin anggo katur wonten ngersanipun pamanggugati Bapak Triyanto sak kula wangsa ingkang satuhu bagya mulya. Nuni jelin anggo ngrumiyin semoga kula dherekaken manengku puja ugi ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Mugi sarwining gati sak menika purwa madya ngantos paripurna tansah manggiya rahayu wilujeng kalis ing rupita nir ing sambikala. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Puji sesantine skala narbuka wiwaraning suka. Sawetawis ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan kang ros kadang para kanca keluarga ageng campur sarinya Indonesia Revansa. Wingking saking Jatipurna Wonogiri ingkang dipun pangarsani Mbak Yeni Revansa ingkang kasepuhan
Rogo Mas Agus Triwibowo. Nurinje sowan ngabiyantur nuhun dawuh saking panjenenganipun Bapak Triyanto Ibu Anita Rahayu ingkang mapan wonten Suruhan RT Setunggal RW 13 Wonorejo Jatiyoso Karanganyar Tentram. Nurinje anggenipun kagungan hajat tasyakuran walimatul hitan. Alhamdulillah keluarga ageng Bapak Triyanto sampun ngeslamaken Kang Putra ingkang paring asma Bagus Kevin Alip Vano. Mas Kevin mugia dados putra ingkang soleh, insya Allah saged ngarumaken asmanipun tiang sepah, insya Allah dados priya kang utama, insya Allah dados manfaatipun katur keluarga ageng Wonorejo Jatiyoso Karanganyar. Bermanfaat selalu ya Mas Kevin ya. J. Bapak Ibu, para lagi putri semua kawin ingkang satu kinurmatan Revansa Indonesia saat menikah kerja bareng sesarengan MLS Audio dan juga diabadikan oleh dulur-dulur syuting yang sangat luar biasa dari Jatiyoso Gale Media Pro Multimedia. J. Gambare celing, hasilnya bening, harganya miring seperti yang nyuting. Jangan lupa dulur-dulurku yang ada di channelnya Media Pro, saksikan kegayangan Revansa Indonesia. Tinggalkan jejak, like, komen, dan subscribe-nya. Permintaan lagu satu persatu dari dulur-dulur yang ada di channelnya Konco-Konco Media Pro, insya Allah kami bacakan nanti. Bapak Ibu, perlengkapan putih semua kakak ingkang satu kinurmatan Revansa Indonesia menghadirkan 3 artis cantik dan juga 1 penyanyi cowok yang sangat luar biasa. Satu persatu kula pitepangaken dumateng panjenengan sedaya. Ingkang angka sepindah. Gantengnya Revansa Indonesia memiliki suara emas yang sangat bergelegar. Siapa dia? Mr. Ember Revansa Indonesia. Wilujeng siang Mas Andri Kanjil. Siang Mr. Ember. Alhamdulillah. Dugi wilayah Mbah Wito. Mbah Minto. Sesepuh kula. Nggih. Sembah nuwun Bapak Minto awet sehat nggih. Awet sehat nggih, Mbah. Nggih. Kala riyen Mbah Wito niku sok sowan teng Kembang. Ngoten. Kembang Jatipurna. Gur arep ngajari awakmu. Iya genak. Coba. Putune ya dikeki ilmunya le. Nggonen sangu golek duit. Kula nggih nyuwun to, Mbah. Kula nggih nyuwun. Sok sowan mriki. Siap. Nggih. Nggih, Mr. Ember. Alhamdulillah kita bisa di Suruhan Wonorejo Jatiyoso Karanganyar. Karanganyar Jatiyoso. Betul. Siap. Hari ini adalah hari yang sangat luar biasa. Heeh. Di tempat yang atis, dingin dan adem ini, Betul. Revansa Indonesia Hanganti Tri Surawati yang sampun sama Tok Enggati. wiwit saking Kudurimin. Kita kenalkan satu persatu dari yang tengah dong. Yang tengah Yang leluhur Revansa Indonesia. Betul. Legendnya legend. Legendnya legend. Jati Serono Wonogiri sukses. Kasuan jumeneng Nimas Ayu Suara Ras TV Revansa Indonesia. Mbak Ayu. Mbak Ayu, nggih. Lanjut Mas Andri Kita Kanjil. lanjut ongko kali the best penyanyinya yang ada di YouTube DC Musik. DC Musik. Pernah rekaman di DC Musik. Betul, dari Jalan Musik. Yuk Ber, dari Jawa Timur, Pacitan. kota 1001 Goa. Ayo maju dek. Vidya Anta Biar Revansa Indonesia. Ya ya
Pamungkasan bontotnya Revansa Indonesia yang paling imut, yang paling cantik, masih perawan ting-ting. Jabang bayi. Siapa Mr. Ember? Jati Purno Wonogiri sukses ada Dia Dia Revansa Indonesia. Ugi kula piyambak Andri Kancil kusir kendalipun kadang para kanca. Bapak Ibu para lenggah putri semua kakung, keluarga ageng Wonorejo Jatiyoso Karanganyar. Mas Kancil punya lagu judulnya Ngamplah. Iklan Nanti terus. dicek di YouTube ya. Ngamplah satu-satunya lagu. Yeah. Bersama Revansa Indonesia sepeda malih kantor Bapak Ibu para lenggah putri semua kakung ingkang satu kidurmatan kasekeca akan anggenipun lelenggan sinambi mirsani gorepun kadang para kanca campur sarinya Indonesia Revansa sama-sama bareng-bareng Revansa Pacen Gaya. Ayo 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 kompol kompol kompol. Warungnya dibuka
Dari J, salam hormat, salam pambuka saking Gudang Purwokerto, Revansa Indonesia. Satu lagi tembang pembuka dari Revansa Indonesia. Hadir bersama MLS Audio Media Bro. Revansa Indonesia.
Suwase saking katang para kanca campur sarinya Indonesia. Revansa. Sukses.